Ditumpake prau layar. Ya, nggih. Dasare ya mangsa Jawa kok. Heeh, ngono. Yen ora klelep tumpake prau layar. Yuk, monggo dados Cak Jolang CS. Yo. Mas Nanda, ayo suwe ra ketemu kudu salaman sik. Alhamdulillah, pripun pawartose, sehat, Pak Cahyo? Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah, pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih. Matur nuwun, matur Tegesipun nuwun. kula kali panjenengan, Mas Nanda, wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula nderek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan sampun pinanggih kalian kula. Seger waras nggih, Mas. Nggih. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah, leres niku. Nggih to? Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Aja kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo Agung. Lho nggih, kula tetep semangat. Napa Guyub melih? rukun kompak menggunakan gaman panunggal selalu bersalam-salaman. Oh, nggih, Mila saking menika Ora ya ambek kedadipun iki contoh. ae. Wis. Ora kasil salaman mbek kono ya ambek watu Azharawat tau. Kok kaya watu Azhar Aswad niku pripun to, Pak? Wis salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya arum to. Jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo nderekke Pak Cahyo ngoten lho. Dalang wudale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki adoh-adoh kok Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Mediun, wonten PG Rejo Agung. Baru. Baru nggih lah ngoten nggih, Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh ya. Wong-wong ki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket ko mburi ki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangkling, Iso. berarti wis apal karo jenengan. Apal ki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Oh, mriku, mriku. Iya, do nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngene ngono kuwi. Kok dadi film Kiang Santang iki lho? Oh, biyen yo ganteng kok, Le. Lah sampean biyen ganteng. Ah. Lah iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene? Acara tahun baru kebledosan mercon. Dadi kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir ning gone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Jolang perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung? Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya. Ketok leh do manis-manis, Pak. Kok saged ngoten? Lah iki goro-goro kan manggone ning gone PG Rejo Agung. Baru. Di bengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk-tumpuk, Tumpuk-tumpuk. Ngantek sing cilik-cilik digendong, ngantek sing gedhe-gedhe kok do ora ketok, do ora ketok, ngantek do nggawa-nggawa ancik-ancik mau. Lah nggih. Goro-goro sapa Dik Niken. Dik Niken. Bah, karo aku nek karo sinden-sinden nom ya ora patek wis waleh. Lah kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe sing kaya gilingan tebu. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe lho sing enom akeh lho, Pak. Akeh sing pinggir dhewe nek di jenengan dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahi tebu lho. Sampean kok saged kewes gandos pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Walah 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 walah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta Mas? Niku sing pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Niku nuwun sewu nggen swara, wah sak ret niki pedhot kabeh. Saya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah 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 alah. Jare bojone jenengan ya sinden, Mas Jolang. Nggih, riyen sinden, Pak. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Lho, sebabe? Ah nyindene ning gone panasan ora oman terop samber bledek. Ning nun sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja kandhake wong. Ora masalah. Oh, Bu Kesi iri meneh, Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Lah iya. Ning kan sampean kedah nulat kalian panjenengan Pak Cahyo. Lah, piye? Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Jolang niki Pak Cahyo. Kalih garwane nggih Nggih, serasi. Wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa niki. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. Kayak ora romantis. Lah kok digandeng terus? Lah kene tak culno njukuki sembarang ae. Lah nek Bu Kesi kan wis pengalaman ning supermarket, swalayan dan lain-lain. Lah barang bojoku sin-sini lho. Lah pripun? Dagelan rondo kondang. Heeh. Di bojo ning swalayan purik ngantek satpam do mara we. Piye? Jebule golek laos. Lah ya ning supermarket kok Ngene golek kok laos. jarene komplit golek laos we ra ono ning we. Sampean kok iso ngono iki lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah ngoten. Apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Weh, mbak-mbak sinden urung ana pabrik kene kuwi sono. Sampean ya urung lahir ya. Lho alalah aku ya isih ning pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sak kanca. Lah nggih. Lah iya, iki ketingale yo wah piyayine langsing-langsing ning jebule makme aki-aki. Kok makme aki-aki. Mangkok 200 iku ning awor sinden iso kotong kabeh ngono. Sindene Pak Cahyo niki lho, Pak. Iya. Pas Surya niki cantik-cantik Mas yo sepuh ning cantik-cantik lho. Sing endi sing sepuh? Ora enek iki nom kabeh. Mboten eneng sing sepuh. Ora eneng nom-nom Lho, iki kira-kira kabeh. Sing loro iki yo nom apa tuwa, Pak? Isih nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha ku sapa? Lho sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho, Eh. sampean ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah tur disorot lampu. Lah mau ning transit ke roh dhewe dastere teng klewer. Bah iya, ape salin aku ngantek pangkling lho, bareng gek metu kaya widodari. Ya, iku keistimewaane wanita-wanita nek wis kadung ngadi salira ngadi busana lho. Lah, nggih. Wong wedok iki angger sansaya rapet kualitasé apik regane larang. Walah walah tenan ya, Pak. Tanggaku kae gak gelem rokane selawe sanggletake we. Kok tangga ora gelem. Sik jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Ket mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Jolang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Hah. Ha ketoke ra mungkin. Lho Sing jenenge upama ki piye to? Upama kok. Nun sewu lho Pak, kula nanti Piye? bojo ayu sirian. Lho nek aneh men. Ha kula cemburunan kok nek aku bento. Oh, wong sing wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Heeh, Cina. Lah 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 tuntunan kok ning ndi nggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku tumbale Mbak ndi ngoten nggih kula. Darah niku ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kados Istri Pak yang Jolang. kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Ta iso ngono piye? Lho kuwi? nggih nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jenenge wong kekeluargaan iki lak hubungane karo kerukunan nek malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Nggih. Turu wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho, Pak. Sepele piye? Gek turu kok roro hambekane kula niku sesek. Sesek bareng mata melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho, Pak. Gek oyok-oyokan angin. Ki ngerti ora? Angin. Ngono. Aku ya sesek, dekne ya sesek. Ngono. Ning alhamdulillah wong saiki jog tanggapan rondok rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi Tak kei begel. Kok begel iku piye to? Sing dienggo untu iki lho. Namane iku behel. Ya behel-behel sing rega larang, Heeh. sing transparan regane 16.700.000. Walah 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 walah. Hati-hati lho Bu, iki engko nek rusak ora tau sikatan saiki malah tomat tukul lombok tukul. Cangkem iki kaya pot ngono. Kok ana tomat tukul lombok tukul iki. Akhire bojoku warisan apa meneh saiki duwe anggota anyar, Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki waluh. Piye, Pak, piye? Aku isin lho, Mas. Aku isin. Isine piye? Sidane kuwi begele iki lho tak coplokno. Mbok coplokno. Tak copot. Heeh. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Lho, Jakarta ya ora ngatasi. Tak gawane Singapura. Wih, dagelan kaya garangan ngene kok iso gawe ning Singapura. Rai nomor 2, Mas, sing penting iki kayane lho. Waduh. Gleleng tenan iki. Ayo wong Gawe ning Singapura. gawe ning Singapura. Arep nyepot Doktere telepon kula. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dilepas. Kok pas kadung kantil iku piye to? Maksudnya gak iso dicoplok, kadung nemplek kuwi lho. Heeh. Ndak Udah nempel, tidak ndak bisa bisa dicopot. Dilepas ini gimana, Mas Jolang? Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pripun? Pun dicopot sak ndase aku muni ngono lho. Gek mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Lah, kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo PG Rejo Agung. Lah pripun? Bab napa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain, termasuk bengi niki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk PG Rejo Agung. Oh. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga, sinden, dagelan kondang kaya apa lek ora ana sing nanggap ngowoh, Mas. Ngowoh tenan ya. Kaya lori ra ana tebune ku lho, runtung-runtung ning kono nganggur. Mulane bersyukur, berbagi rezeki. Jenenge sedekah ora kudu duit, ora kudu bondo. Bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ki ya sedekah. Sedekah Lho, rasa nggih, Pak. sedekah rasa, dana rasa. Lho, apa meneh nyawang sinden-sinden ngene iki. Bayi. Piye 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 piye. Wes ora guwak belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Oh. Berarti blok Warnanya sudah ke kuning keemasan. Kuning keemasan. Lah nek sing niki sing nom-nom Niki niki. Tebu sing dipanen urung wayahe diumbarke kok eman-eman wayahe ngetut ngene iki. Nah, Ngetut. Kok wayahe ngetut iki lho. Kok sampean. Lah nek sing Dijajal. ngetut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih, Pak. Nggih. Penak ngetute. Lah nek sing untune mrongos ngeten, umpamane ngetut piye? Lah Mas wong ganteng karo elek ki nek wis bojone wong sing dienggo ya gak raine wae kok. Lho, lah pan. Sampean aja saru lho. Nyapa? Dipersani sedaya dulur-dulur lho, Pak. Lho saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, wong nek wis ganteng elek ki padha ae nek wis dadi bojone sing dienggo ki gak raine. Lah apane? Eh gak iso ae lho ya. Iso. Aja apa meneh karo walah lah. Eh. Grupe Pak Cahyo Kuntadi ki bingungke Kok wong. bingungke napa bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus? Nun sewu Pak, niki dalange niki Pak Yoyo. Mboten, Pak Cahyo Kuntadi balik metu. Lah terus? Terus Telepon Pak Samsul, "Pak, pripun to Sherlock kok teng mriku dalange Pak Cahyo Kuntadi, wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyo." Ijane ya Yoyo apa Cahyo Kuntadi? Mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahya Kuntadi, ning akrabe wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyo. Oh. Yoyo yuyuke Kesi ngoten niku. Oh. Ngene iki lho, sok nak awakmu ndek anak jenakno sing jenenge loro. Sing jenenge loro. Iya, dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sing nagih mumet no. Kok iso utangan Ha piye? Nama peminjam Cahyo Kuntadi, bareng ditagih tanggane, "Niki daleme Pak Cahyo mboten, niki daleme Pak Yoyo," ngono. Ah sing nagih melok mumet ngono. Ki awake dhewe ki tanpa guna. Iki awake dhewe ki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong-wong nyawang aku kaya roh grahana. Lah iya. Sampeyan kula golekne kanca. Sing pundi, Pak? Niki enten Waranggana Madangkara sing meet in kelahiran saking Mediun Laladan Pule Pilang Kenceng ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Wih, Mbak Dian Munasiroh. Ayo. Wah, Cublak cublak suweng men berdiri luwih dhisik. Yuk, Lah. dados. Mbak Dian sing pundi niki? Oh. Thank you. Sugeng dalu, Mbak Dian. Sugeng dalu, Pak Jolang. Nggih, nun sewu, Mak Cangik ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke. Ana apa? Ngeterke tanggoku to, Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki, bareng ngerti hasile mah geblak sing lanang kuwi. Ndak kenging napa? Ah, ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho, petugasnya piye petugasnya? Ah, Kleru lek USG kleru kuwi. Eh, mboten kleru Iki ngoten. piye petugasnya piye? Kleru apa piye? USG iki kamen. Lho, ning gone TV kok gambare rambut tok, terus gek lambene iki mujur ra ora mungkin to, Le. Lho, petugasnya iki piye kok? Aku muring-muring karo petugase, pripun iki hasile kok ngeten. Jebule petugase lagi magang. Kamerane kurang mendhuwur. Ora apa to. Lho, jebule Ya. petugase iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang. Kamerane kurang mendhuwur, bareng mendhuwur lagi kotok, oh, ini janenya laki-laki. Sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho, gak rambut tok. Aku muni ngono kuwi. Barang ngono iku doktere apa petugase apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. "Nun sewu, bayine sehat to, Mbak?" "Sehat." "Nun sewu, tapi matane dhewe-dhewe," muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ha, motone awor nglumpuk ngene iki ya ora pantes Iya, to, Bu. kok iso motor mosok dhewe-dhewe. Mulane semua itu harus disyukuri. Nggih. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh, nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten untuke. Oh, alah-alah, nggone bapake kakean kuwi. Kok iso? Ngene bapake kakean iku piye kok sampean kok ngono iki lho? Lah, Apa? ah, ngantek nglumpuk ning kene wi. Lah kan iki ya padha ae. Mosok kok ngantek muntuk barang. Nggih, wonten untuke ya. Lho, alah-alah, mulane bapake. Kuwi anu Ketuban kuwi. Nah, Banyu menawi Ketuban. Banyu Ketuban. Tuban apa Lamongan to, Pak, kae ngene? Eh, banyu Ketuban kok Lamongan iki lho. Oh, nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh, kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora ndang buka-bukake, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun, pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iya. Lah iku bentuke terus nganti piye ya, Pak? Ayo, modale kaya, wah, iki padha ae. Mangkel aku. Bareng ra duwe kata-kata. Wah. Lah iya. Lah iku lek lagi "Monggo, Mbak, pun buka papat, monggo, Mbak, pun buka 6." Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih. 2 2 4 nembe 40, Mbak, 2 2 4 4 5, Mbak. Ora pegel. Itu waduh aduh aduh, jenengan iki belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho, mboten lewat dalan anu. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Sesar. Dik nggih, nun sewu, jenengan iki rak disesar to. Nggih. Lho. Jenengan pun priksa melih mboten? Sampun. Dik nggih, aku maca ning TikTok ki ana lho, bar disesar jahite kerapeten. Piye? Wis malah HP pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit, Sing mboten. disesar iki wetenge Lah sing dijahit. bayine muntir terus mara rene tembus. Lah kok iso iki piye kok iso? Alah, ora Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah wong biyen urung usum apa urung usum dokter, urung usum puskesmas kok, Le. Lah iya, terus. Begitu nglarani wong dalane elek, mak iki digendong bapak ora aku ceblok ning tebunan ngono kuwi. Wong edan. Mbak Dian, gandeng jenengan wis magister seni, ucapkan selamat sukses untuk PG Rejagung. Iki yo Madiun. Ayo. Nggih. Nggih. Selamat malam, Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak iku mau sing hajar awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak. Ya, Ya. kene iki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi, biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lah kene kok ora. Lah ki muni Pak Cahyo tok, aku rambut cangking. Nggih, mangke jenengan usul Pak Cahyo, aku melu. Iya, ora. Lah iki enten pamundhut. Nggih. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbah No Kulit, Petungrejo, Nguntara Nadi, Magetan. Nggih. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya, coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nggih. Nah. Lah gandeng nuwun sewu iki lak pelawake kalih. Nggih. Tek ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya sisan, Mbak. Ayo. Ayo Chandra. Salah, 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 salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Kok kemeruh? Oh alah, aku seneng sing ngono kuwi ngantek ngimpi-ngimpi kok, Pak. Bahaya. Lah sinden Nun loro sewu, lah, Pak. bar medun mesin ya malan. Iya nun sewu, piyayi loro iki nun sewu. Piye, piye, Pak? Alah, pun ngemiki ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau ndek bojo ayu tur model ngene iki Oh niku. ngoten to. Nggih, pun Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Eh yo kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan Lah, sing umur kuwi pira sing angel kok? bisa kok sapih ya Jenengan kuwi. iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kae sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep Siji to. anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake mbarep umur 30. Oh, bapake. Ati-ati lho, Lho Mbak. kok hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Lah kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem bako. Kok iso mendem Mosok bako mendem piye? Cah bako. bayi kok Lah mendem gara-garane bako. apa? Lah mbok ibuke terus diundang doktere kok bisa kejadian seperti ini, Bu? Kemarin tuh habis bapaknya langsung tak miknya anaknya. Wong edan lho. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyin dipun aturaken. Nah. Sambung wanci dalu Mbak Dian riyin, Mbak. Nah. Emanipun Yayi Wasakrami Pama Turang Suneng kang Anggarwa. Nah, suarane apik, piyayine ayu, bojone wong. Merongos kowe. Bangah. Wong ayu rucit wae. Hup, oper Mbak Chandra Ayo, Mulya. Nok, aja kalah, Nok. Nggih. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyayi sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah, aja neh rekake tenanan piye? ngono wis. Ma, aku ndek bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lah lek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya toh. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar. Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek aku pantes. karo mbake ngene kan pantes. Aku ya rada, mbake Rada ya apa? ayu. Ayu. Rada memper ngono kuwi. Iya. Lah jajal lak kaya ngono kuwi jajal. Gene. Lah gandengan piye? Eh, Eh ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten Nah. mriki to. Jenengan tangleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Lho nyapa to? Yen kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki lho. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya Komorate, sing kakung kaya Komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Ya Mbak Chandra, iya. Prandene Sing apik Pak. Ah, pipine alus sing ngene ya. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terae pertama keri suwe-suwe ora. Malah ora. Syukur. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu Iki kuwi. jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok nok. Amin. Kira bar. Ora apa-apa, bros kok iso meling-meling ngene. Lah, ya ta matane. Yo. Kero nok. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Ah, kok kleru, tak kira pasuryane kurang munggah ya jebule. Jebul nimas uga nanggepi. Ajeng teng pundi, Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang, Mbak Dia. Ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan aja nek Bener, buat Pak, cocok. batang. Lah Piye iya. to, Mas? Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek arep Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi Kian Santang. Kok ngono neh. Kaya ngene iki Kian Santang. Hah? Alah, alah Kian. Eh, lah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah, sumpah. Piye, piye, piye? Sing nang omah apik iki. Alah modelmu. Tenan kono. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya Lah ta? aku wedi kono kok, Nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek omahe Kae dikotok. nunut. Nunut. Ayo. Cenak. Ayo to sambung rasa. Ayo, ayo, ayo. Nanging Waduh. Itu. wanci dalu. Kene ya. Jane iki, Ya. jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lah sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau ya, mau disuguhi godhong pelem barang mrene. Ngene. Layak lah ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo Yaya, Nok. Plek. Plek. Tanono. Wes, plek. Ah, ngene kok tak imbuhi 50. Ah. Gaya Ayune kaya ngono, Kok tambahi 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Ah, lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba coba. Ayo. Alah, alah. Ah. Oh, empuk, Jeng. Rasane kaya Empuk apa ya? banget. Rasane kaya apa? Walah, Empuk ya. empuk pokoke. Nah, aku Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah iya to. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah iya to, lagi dienggo watuke ya mencolot. Yo Nano nano. Ya nak. ngerti dhewe. Tanono Nggo watuk mencolot. Ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Entekne Mbak Dian Munasira. Yo. Ayo Mbak Sirah. Gambarmu uga ngeglo. Kanca-kanca kompak. Kompak tenan. Wah, ning transit ya komplit. Ana soto, ana kerupuk. Walah. Nggih. Pancen sampun dados ciri khasipun panitia PG Rejo Agung anggenipun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Wah, Nggih. pitike mau entek sing isih urip bareng kok, Mas. Kok iso? Ya dibeleh engko nek jenengan ajeng konturan sarapan meleh. Iya. Ya ile bijaksanane kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, Nggih. itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Nggih payungan. Ah nggih. Yo, telaske. Mendah boyo yen sida urip lan nandika mesti bagya mulya jero lair Putri Sulistya terus bisa nyuara bika kang wes ana. Oh. Asik. Sing gedhe pangapuramu kang Mas papujanku jejantung atiku sambungku mung wanci dalu rupi dasarimu kelawan garwamu Kang Mas Kang Pratiti saking Puri lestarine Happy piratine Tanana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke remo ing atiku iki yen tak bocah dalu iki Apa tenang sipati Mendah boyo urip lan nandika mesti bagya mulya. Matur sembah nuwun. Ha. Sudah tidak diragukan lagi kualitas-kualitas sindennya Mas Cahyo. Betul Matur sekali. nuwun, nggih. Nggih. Lah menika wonten dawuh saking Bapak Yuswanto Mas Jolang. Nggih, Nggih. ngestokke. Kanthi dawuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Mas Cahyo Kuntadi matur nuwun sudah pinarak di Radio Madya FM. Dan selamat atas suksesnya Giling tahun 2025 PG Rejo Agung baru. Semoga tahun 2026 tebunya tambah melimpah Amin. dan menjadi Amin. barokah. Amin. Gusti ngejabahi. Tulung minta gending kutut manggung Mbak Kesi dan juga jaranan Mbak Winong. Wah, nggih. Nah, niki kula selake rumiyin sakderengipun genduk niken, nggih. Nggih. Ya Nong, diaturake klangenane Bapak Yuswanto, tak aturake genduk Winong Nawangsih kanthi ninggal katresnan. Lah iya. Cocok, cocok, cocok. Atur dumateng Bapak Yuswanto sekalian Ibu Mas Yoga, matur nuwun katresnanipun dumateng kula. Monggo langsung kemawon sepisan dangdut kedua jaranke Winong Nawangsih. Yo. Oh. Woi. Tepuk tangan yang meriah untuk Winong Nawangsih. Niki nggih kasanah budaya Mas Jola. Oh nggih leres. Gabungan. Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi genduk Niken Salindri. Nggih. Bilih nuwun sewu sakderengipun Niken tampil yang penuh dan full, ya sinden liyane dimunculkan dulu. Nah, nggih leres-leres nika macange. Nggih, nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken? Nah. Nah, mumpung niki genduk Niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut, Pak. Ah, driji niku ora iso napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Salindri. Ya. Oh. Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri. Ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning PG Rejo Agung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketingale dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng, nek ngono padha, Nduk. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing PG Rejo Agung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasile merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin-semakin nggih, Pak. Amin. Amin. Semakin piye kok semakin tok lho. Semakin iki sing cetha to. Semakin-semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak. Mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik Ya semakin intinya. rejo, semakin Melimpah. Melimpah. Semakin Ya, apa lho mbok warai barokah. iki? Dikira Eh, aku goblok ngono lho, Pak, paling ya, Pak, ya. Iya. Wes, Mbok menawa aku- dhek ora tega karo awakmu, Nah. mula ya kaya ngene wong tuwa iso sok ora tega. Lah wong tuwa iki ora tega nek awakmu harus ada. Ya kan apa- gentenan nek ngomong. Ya wis ngono ngomong. Mulane menengae-menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih. Hasil panenipun saka petani melimpah ruah, gilinge lancar sukses, Amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat. Amin. Bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Pak. Nggih. Nah. Ya kuwi lho, kuwi piyayi loro kuwi ya rumangsaku ya. Salim. Oh iya rung salim ya, Nduk. Wah, jan ben bengi lah ngimpi karo sampean. Lah. Lho kuwi sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Ah. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ora tau ngimpekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngimpekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku kuwi kangen lho, Pak, karo Aku dadi jenengane, Bu Pak. Kaisi Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah lerenku kapan kok iso ora turu Ora lho. turu ya malah Ampun. kesehatane piye lak ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Heeh. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe ngono, sampean lak asline trah kok Klaten to? Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih ta, Cara Pak? silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono aku karo sampean kaya kakang karo adi. Ha iku ya ora Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek 2 tahun 3 tahun ngono. Piye? Iku Niku saestu to. Iku ora trah Klaten. Lah piye? Trahe ngono. Ngono kuwi. Heeh. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. Sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Nduk. Pangestune, Pak. Heeh, aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodo to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kuwalik. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Kuwi Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. Lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Pak. Ah. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan, kuwi padha karo Nguyai Segara. Nah, Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. Lah ngono kuwi kan. Nggih. Terus mbah nuwun nggih, Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih, Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. Ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Iya. Amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik Cahayu coba. Bawa mboten, Pak? Ya bawa, yen neng nggen CD-CD utawa ning YouTube-YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih enek CD barang. CD nggen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Do di PP ya. PP. Eh kok malah di PP iki lho. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Berarti di PP. Iya. Ambuh, Iya. iki malah ndingi aku roh nek proyeke malah CD ora disetel cendel-cendelke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki coba sing klasik luwih dhisik. Jangan diragukan. Buktekke lek mangkate Niken Salindri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Coba kaya apa. Dan Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ayo, pelak-pelak momo Lho karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya, heeh. Nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, heeh. Rinasa. Saya rasa Nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane. Apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Ah, sinaune mempeng. Yen wis rina enggal ratri lahir Oh, piye Cak Jolang suarane piye? Wes pokoke nek Niken iki apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu, karena memang rata-rata seniwati sing Tumbuh berangkat dari gamelan ini menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine Genduk Niken ki wis bakoh dhisik. Banget kuwate. Mbok arep ditingkat pira wae, model omah piye wae, tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Wah, leres leres leres. Leres. Ya, Nduk, karo nggih mengenang swargi Ki Manteb Sudarsono aturna langgame karya Mbah Manteb Angenteni. Wah, Ya. cocok mangga. Nggih. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madune wayah janji tansah sumempen jroning kalbu. Kesuma pujanku tak jaluk citra janji Mas sira kang marani sira ati rina aku tansah ngenteni. Muga muga tetep tansah sumandhing Genduk Niken nembang Angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike, ndelalah anyarengi pepundenmu nok ya bapakmu dhewe sinten, Mak? Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar PG Rejo Agung. Sinten sing rawuh? Bapak Bupati ing Madiun, Bapak Hari Wuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, Salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kledang kae teka branyata janjine datane citra kalangane welat wisasa umpama Bocah-bocah nek kaya ngono nembang apa-apa nek becik, apa-apa nek apik. Pancen mau cagake wae ya piyayi-piyayi seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglowentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat, poso lan uga nyenyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho, Mas Jolang. Jenengan lak sregep prihatin, sregep poso. Nggih. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur, syukur dados TNI Mas nggih. yo bapake kaya ngene, Nah. anake kan dadi yo. Dadi Pegawe, apa? dadi pegawe no. Ah, ning kono ki ora pegawe. Terus? Lah apa? Nge-grab. Ning kono ki ngojek. Malah. Jebule malah nge-grab, tak kira Lah, iya. pegawe. Nolat salira le wis pokoke Dik Niken iki yo aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, Luar biasa. kebaya dan jarit. Wah, luar Harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya, Nduk, ya. Ayah tidak. Amin. Aku Ayah. Iya, dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Loh, Sampean dianggap mati lho, Pak. Ora apa-apa, ngloloni pesen sik lah ning kono timbang ngantri. Iya. Iya. Akhirat Iki ketulinan. jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong bange dicicil neh donga. Wah, iki ra mbok cicil kedisian liyane ki ngenteni ngowo kepanasen. Mengaturkan sugeng rawuh. Bapak Bupati. Nggih, selamat datang Kang Mas. Walah, walah. Panjenenganipun Bapak Bupati, Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari ki asmane dawa. Napa? Hari Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Bapak Bapak Hari Puryanto. Lah, Pak Hari Nduk, Puryanto. Iya. Panjenengan iki nadyan di tengah kesibukan ngersa rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Oh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Gitu. Wah. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Yo nok dirimu wis dipangestoni panjenengane, didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Ya, Yo siap. tembang ala sekarang kan. Ayo. Ah, Apa? ala Apa sekarang. kono Puspitono lo Nah, boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya saya? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek gini kan Ah. setia. Jajali takoni Pak Niken, Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki Senyunyur-nyunyurnya iki- ya. Iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Tapi duwike rontok sithik. Nah, nek iki elek, utange akeh, milih ndi? Jajal milih Malah ndi, kan? kaya remuk. Milih ndi coba? Lah aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono kuwi ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Tidak, awak tidak sedulur. Apa kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Tegese Bukan dadi saya, suami. bukan saya. Siapa? Wedhus saya. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Wedhus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat wedhusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok Ah, Niken malik. wedhus lho. Kok mbok padane wedhus? Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok, Dek Niken. Walah walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta Berarti murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Umpamane kok roh wedhuse Dek Niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Oh, Wah, ngerti malah ya, Bay. genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus kuwi. Bokong. Ah, gila. Oh, wedhus tak ya. Ah, wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gila nih. Sa, ae iki dirimu ngaturke Nah. apa? Iya. Karo anu Bapak Bupati Katemben Kewala. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Mungkin ditimbali mriki. Nggih. Nggih. Monggo, monggo. Bar niki ben lenggah dhisik. Men tembange niken diaturke bar niki Siap. Ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Ayo. Nah, kersane lenggah Sekedap. sekeca. Kusuma Wijaya, Puspita Nala. Puspita Nala. Oke. Ah, lagu kesukaan. Maka cok dipun aturaken, yuk Madangkara bersama Niken Salindri. Yo. Pak Paris Sugiono Sugeng Laras saking Surabaya rawuh wonten ing Madiun. Manatyayu utama ngambar arum ing kusuma mula lang-lang brangta agawe sangseming nala. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Oh. Jelas tenan. Presiden Indonesia. Karismatik tenan nggih. Estu. Sida ngaturi Pak Bupati? Oh, nggih. Sias, Pak. Nggih. Mangga. Ciri khasnya Piyayi Madiun ya. Pundi macane? Songo. Panas-panas mlaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapak Hariwur. Monggo nadyanto namung sak kemprangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas mlaku. Ya. Jakarta yang Monggo Bapak Hari Wuryanto aturan nikah boten pepanggungan. Pur. Panas-panas mlaku, ora gawa payung, sendale diseret, lapakane mendung, Surabaya geger, wong sing Madiun, Madiun Ciamis dadi rukun tetep harmoni. Ceng ceng dong. Panas-panas mlaku, ora gawa payung, sandale diseret, lapakane mendung, Surabaya geger, wong sing Madiun, Madiun Ciamis, dadi rukun tetep harmoni. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak niki wau nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh? Ngapunten niku wonten anu. Napa Isra Miratan niku. Oh, Isra Mi'raj alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi lah. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Ngestunipun. Nggih. Jane yen kula wau jane pengen jenengan jenak pinarak wonten ing palenggahan ning ingkang putra niku genduk Niken Salindri Kula niku. kuwangen ya, Pak. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Alhamdulillah niki selamat dumateng PG Rejo Agung baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki badine tambah kathah ngoten soalé. Nggih. Melipat ganda. Nggih, mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insyaallah terlaksana. Amin ya rabbal alamin nggih. Niki pemerintah Kabupaten Madiun nggih nyupport Pak DM. Mugi-mugi PG Rejo Agung baru nanti juga hasilnya luar biasa. Ngaten nggih. Amin. Amin, amin, amin. Nggih. Niki langsung mawon. Lah pripun Bapak? Nggih, monggo monggo. Dek jaman berjuang yor kelingan anak lanang yen tak openi saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing. Tak silihi ing Kaping kusut tiga payung. Salin iki wau Jawa dados ngangge caping. Lah nggih leres men adem men tentrem ngoten Bapak. Nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo ini ora ilang ne padha lara lopo. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati yang sangat merakyat dan berbudaya. Panjenengan ngangkat cul caping gunung yang langsung plek karo larase kaya pas ngoten lho, luar biasa. Iki dong-dongan. Dong-dongan nggih. Nggih. Piyayi. Mbok wilih ngaten, mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetep guyub rukun. Amin. Bangun Kabupaten Madiun mugi-mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. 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 Ingkang dalem suwun mugi-mugi sing penting estu. Sedaya masyarakat guyub rukun, insyaallah kanthi guyub rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Nggih. Elok lah. Momong semene kae isih duwe wektu kanggo niliki siji-siji. Nggih. Nggih sembah nuwun Bapak Bupati katuran jenak pinarak nggih. Dos pundi nika macange? Jane enek sing keri. Enek sing keri jane no. Pripun? Sing keri apa? Sing keri. Lali. Lali apa to, no? Urung nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik to no ora ilok mang iboi to, Mas. Kok malah Ora matur nuwun malah njaluk imbuh. Saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca, kangge Ayo, kanca-kanca. nuwun sewu namung gojek niku wong dik niken pancen nggih bocah. Nggih. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ya ora kasil to. Teko kene kok. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Cange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu. Mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Nggih. Gendingipun Lestari Lintang Asmara. Ayo. Ayo. Pilihan, Nduk. Endi, Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Ah, Dik Birgita iki apal, Dik Birgita iki wis langsung cek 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 cek. Ayo nok, ayo nok, ayo semangat semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Iya, saya sabar. Angger wong wedok kok Lah diundang iya. sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggu Maaf nek Mas, ya Allah, sampean iki jan gemati banget karo aku janan. Lah piron iki aja pas nggon tengah, dadi nek dienggo njakah iki rondok miring. Iya. Aku mau ra di ngonokne. Lho. Heeh, mong jare sampean mong seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. Lah niken iki Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggon tengah. Ah, aku mau Wis ra di rasa ngonokne. dibenakne. Lho iku lho niken iku piye Padahal sing urusane? ngelem-ngelem sampean ganteng aku, mekan. Sayang tak benake, Pak. Bocah kok puwiter ngene. Iki Mama, Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu dukung. Ayo mriki sayang, Gendong. Wah, Ngene iki lho. Kandhane iki malah sentuk bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong kok ya. Lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusak tenan iki Pak Jolang. Mas Jolang, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki Mary, ayo. Halah wis iso pipis dhewe kok gendong. Oma ya pengen sampean ya kudu adil. Loh, loh, jare sayange be aku tok. Lho, lho, iki nah, iki nah. Lho, iki kok ucul, niki ucul. Eh, Lho, lho, ayo. Sayang, sayang. Minggir dong aku tok. Lakoh tenan iki, kuat Aku tenan. yo Rasa pengen tenan. digendongno, Mas Jola. Aku yo pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Ah, Wong loro, usung-usung wong. Masalah. Makane milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan, lek iki mbuh. Jek perawan. Lah ora jare mbak rabi. Eh, kowe ki aja ngono kuwi, ngono jenenge fitnah, ya aja menyebar fitnah. Ora, lah jare mbak rabi. Kan yo aku ora roh. Wis Tengahi Mas Ulang, tengahi Mas. Iki piye, iki piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih butuh ngono wae. Angel to. Ora Iki kan padha yo pesen, padha. Mas, tenan. Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi, iki isih ngono. Jelas to, Mas, jelas to, Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Wis, yo. Ngono. Aku nek jejer niken ning kamera niken koyo Lah justru kuwi aku mau goleki kuwi. Kayak hitam putih. Dadi iki Jelas to, hitam putih lho. Masa ya nuwun sewu. Aku iki jejer wujude iki niken karo Jolang. Lho ning kamera kok iso niken karo asu kuwi piye to? Ya ora, lek pomone aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, Ah. ya toh. Iya, Pomone putih. bojone iki putih. Ya. Dadine anak aku sok yo putih. Lah. Putih. Nek karo aku Lek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. Kula weling. Malah unik, malah unik ngono kuwi. Apik, Apik. Apik angger niliki kok wah kaya ula weling yo. Lah iya kok ya. Yo, Ayo. diaturake. Ayo. Dik Birgita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Jajos. Sang Dewi katon lam-lami ambabar wewangi semi manut lebange melati dasar wulane. Lebih sajroning sabramu madani sanali satya kangge ati. Miberi tanpa angenan nembus marang kabagyan banget Seneng aku ngerti cah loro do rukun ngono kuwi. Nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih, rukun. Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak Niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita iki pancen alus kaya atine ngono kuwi alus. Alus menyakitkan. Iya. Biasane ngono, Pak. Ora. Wong lek alus sing ngono. Lho, wong lek biasane alus sing ngono kuwi. Kan kowe iki senengane iki menggiring netizen kok. Lah Kan iya. Berarti aku dihujat Nes lho Nes. Iya. Ora, lah jarimu bodo amat. Mak. Lah ya weh aja menggiring tapi. Kita omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur ya. Dan Senengane bodho amat. Wis lenggah saiki. Yo. Lah lenggah, Pak. Ya, Bapak tak bacune cerita sik dawa iki. Kabeh yo. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu Dolan. lagi, Pak. Nggih, tanggal 17 kan aja lali. Ya. Teng pundi, Pak? Lho, ngundang Nganjuk ya karo sampeyan ngono. Oke. Tanggal Nggih, mboten. 17 kula teng Jakarta, ya, Pak. Eh, tak susul jak mulih jak ning Nganjuk kowe. Ayo mau biyen sabane Nganjuk. Ayo. Tanggapan. Ayo. Nggih. Mas Jolang pinarak riyin nggih, Mas. Siap. Kula tak magita gita mbacutne gelar cerita. Siap. Oh.